Halo, Dol. Ye bos, Posisi. apa narik bos ki? Ye, Wes suka usah narik. Mendingan narik tak sawang awakmu suwe-suwe kok malah gerem. oke bos. Ah ngene lho, saiki tak pindah ning dinas peternakan. Gelem ora? Dinas peternakan. Nah, ngono no, seneng kancane. Ini koko tak Sherlock, langsung rene. Lah, aku habis berangkat nemu tai. Lho, buang tai. Tainya toh, muang tai. Alah, buang tai kon. Napa bos? Ya wis, tak Sherlock langsung budar ini ya. Wis pokoknya mlebu diri ngono ya. Oke bos, penting Sherlock sing jelas bos. Kok tembok belian jero neng pural-pural. Eh, Ki opo mae? Tapi kok koyo sepi. Sepi. Karmani, kula nuwun. Karmani. Kula nuwun. Karmani. Jenengan sinten, Mas? Aku bedol, Mas. Wonge empun teng Thailand. Sampeyan dikengen langsung teng Wingking. Oh. Ya wes, Mas. Nek ngono tak langsung mungguri. Oke. Iya, lokasine koyo ngene iki. Iya, Karman. Jare ning dinas peternakan. Kok ngene-ngene. Bapak berdol kan. Pegawe sama opo pacak. Karen ora narik kan. Lho, kelak tau ya. Ya, Rene. Neng opo to? Aku perono lho, Dol. Wes to ndarene. Rasa aku ning kene ape narik to piye? Geger Rene. Ya wes. Lah mau apa, Dol? Dadah aku ngene pacak ora narik kok piye. Kok karo mani ngono. Kok ambil pitik. Gawe terakhir apa mau apa ini gini? Apa ngiruki telek gitu piye? Kuwi telek patam to piye? Iya to. Akhire Karmani lho. Ngatok kok wong. Ngekeki gawe tak kira malah penak. Ngomongnya jere tak unggahno pegawean neng kono tak kira ki ning dinas peternakan. Lah kok trimo dikon nunggoni titik ngendok nih kene. Ya iya betul. Iki jenis munggah pakat lawakmu kan. Masih ngene ndak iya pernah peternakan. Peternakan, Bro. Ya. Kuwi lho tak maksud itu. Kok nek dadi wong. Wis aja jengker ae. Saya nyantai-nyantai pos sono. Ayo nek no.
Kilo kopi kan penak to musuh aku. Penak men dol. Apa-apa wis cemawis kabeh. Kopi. Salah. Roti iki yo. Yo. Lah, wong urip wis yo ngene iki. Ya dinikmati. Dadi wong lho, aja kemeruwongsong ngono. Ya ora dol. Aku tak takok. Pitik sakmono kae wi lho. Kok iso ngendhog ki lho lanangane sapa? Lah ora. Pikiranmu lho kok ndi. Jelas kowe lape nuduh aku sing ora-ora. Pitik kuwi anane ngendhog. Ya teko pangane karo ombene kuwi to, ane vitamin. Ngono lho. Jaman-jaman saiki kok racun. Sopo suarane? Dong flora wae. Oh ngono. Berarti pakan nembe-nembe nang enek vitamine. Atake vitamin nembe ning kosong. Malah cepet gendhog. Ya saiki aku petakok, Dol. Pitik ambek ndhog iki dhisik ndi? Jelas dhisik kondoke to. Timbang pitik. Iya to? Ya ora iso to, Dol. Tetep dhisik pitike saiki ndhog e metune teko pitik. Sing ndhoge yo teko ndi? Kowe iki lho kok ngajak blak lah. Ya jelas dhisik ndoke timbang pitik. Ra neng ndok ya ora neng pitik koyo ngono kae. Kowe iki lho kok. Ora iso. Tetep dhisik pitike. Ndhog metu teko ndi? Nek metu teko silit. Mosok metu teko silitem. Ngene lho. Ndok iki konsep yo. Dan nek pitik kuwi hasil ngono lho. Ndok ora. Aku iki wong desa, Dol. Aja begawa-gawa filsafat. Celeng. Lah apa celeng-celeng. Celeng-celeng. Lapor piye? Tak sengaja dilakukan tegal. Aku Ngene lho, perkara ndhog iso wong loro iso dhewe seneng. Kowe kok Bawa emosi. lah iya bener tenan kok. Suwe kowe lho banget. Ya wis Dol ya sepurane kuwi Dol. Wong loro iso debat ngono ora ning bahan. Dol, ajane wong loro iki lho padha bentone. Lah iya. Wong padha bentone iki lho. Kok matak cemetong deh. Matak sumbut lho ngene. Sing kok bahas ki lho apa to? Tuwek bener iso senang cecek gunem. Hah? Delok nene. Nene. Ya yo. Kok ame karo ngono kae cuma kok kampanye ya. Kampanye patak padu mergo blok karo pitik lho kuwi. Nah, yo. Wong loro iki lho, bedhog-bedhog lho geger ae iki lho. Kuwi wangi geger ini lho, iki lho pitike sapa? Wis tuwek-tuwek kok geger ae kok ora kamar sekolahan. Sama aku rayap to piye man sekolahan. Ini ki lho angkare-kare gara-gara badol. Sik to, santai kawan. Aku ki kok gumun iki lho badol iki lho. Kok moro-moro ning kene? Ceritane piye? Ngene lho tak dulu. Karmane lo ngatok wong. Ki mangga aku arep wis bal, kok ditelepon. Ditelepon dipindah aku. Kok ngene dipindah jare jeneng dinas peternakan. Nek kok tiba trimo ning kandang pitik dan ngendok. Ngono. Ya bener Karmani wong kono ning dinas peternakan. Lah iki ya dinas peternakan. Tapi tugasmu ngresiki. Ya ngono ya. Ya cocok. Anak tak ngotek telek kok ora. Iki badol kudu tak resi komentare. Ya, Dal. Mohon pamit sih aku ya. Ya. Oke. Ya sudah lah tak
malah balik nututi bedak Mang Dodol. Hmm. Ya nikmati aja perjalanan kesuksesan akan menyertaimu dia Dol. Oke kawan. Yes. Ini gol ya. Tak tes main malam ya. Udah Maling kowe. Oh. Tiba kowe to sing nyolongi ndokku. Dul. Sanano. Ndokku. oh, dokem. Dewi dokem mbok katoki ngono kok. Wes, wis diseneno ndoke. Kene mergi lagi oleh sedina. Gawe kala aku. Iya ya Dol, tak balekno. Ngene kok. Wes lho. Wes, udah mulai. Rasa galin ini.